Ora ngerti bab ngenean kowe. Bab ngenean kepiye kowe iki ora ndek tata krama. Dikeki barang enak Lah lho. kowe penak dhuwur. Nah, Aku mbok ngene mbok nyor-nyorke lho. iki ya pas lho kayak iki lho. Iya pas yo pas. Ya pas rai to iki. Lah iki rai. Lah rai apa? Lha ku Rai apa? rai lok. Kok iso ra ilok iki lho. Piye Mas Uncak? Digoyang enak. Apa? Paman aku kuwendel ngono. Heeh. Kowe ning iso ngosek kene to. Heeh. Terus aku nyem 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 nyem. Kok nyem ya? Sik baleni Mas. Baleni Mas. Yo. Nelala ya. Kok nyem sik praktek nih sik coba iki. Praktek nyem-nyem piye? Sik Sini ayo. Iki lho, iki lho. Ayo. Ora kebak rambut tok nyem. Abuh. Ya alhamdulillah. Mas yo kowe ndek ya ta. Jeneng wong ki ndek keluwihan lan ndek kekurangan masing-masing ya Mas ta. Besur. Mas yo kowe ndek karo kene iso nyem-nyem, aku dhuwur ya panggah pas. Pas apa? Ya kowe bagian dhuwur aku ngisor ae ya. Lah iya, dhuwur. Ki sembah nuwun Mas Besur. Ya. Ki ndereke kadang-kadang Putra Kencana. Putra Kencana. Campur sarine Mas Maman. Mas Maman. Aku lagi ngerti iki lho Mas Maman ini campur sari. Lho, sampean lagi sepindah iki tumut. Iya lagi Kan iki. monggo aku moro dolan nang omahe kalates entek didol jane. Lah iki tumbas anyar. Oh, wis tuku neh, oh, iya. Iya. Dolanmu Sugih tahun saiki. dolanmu tahun piro? Ayo raruh. Alah agek rong sasi kepungkul lho. Alah. Lor kono. Ya sok mungkin maling ning ndi ngono ya Mas iki. Oh, Ki Mbak Ina, Priwan derek Mas Mayu Ica. Bagyo ki ngregengaken hajat ingkang dipun gelar Bapak Purwanto sekalian Ibu Mulyani. Nggih. Ki sembah nuwun Pak Pur sekalian Ibu kasampun nimbali maringi rejeki mugi berkah barokah. Amin. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin. Mugi sabibaripun gelar hajat rejeki tambah sempulur melimpah tur barokah. Amin. Iki wis metu Wis es. metu es, tur ya selak arep Acara bubaran nggih, Pak. meneh. Oh, nggih. Nah, Siar iki wektune bubaran. susukan dadi ya didum-dum. Ya, Nah, didum-dum. Iki Iki apa? larase manut pelok penem. Manut sampean. Pelok karo 6 ki ya padha wae Lah kok. iya, pelok Iki jane penem. piye ngono lho. Aku pilih aku gerok. Pelok ngene Oh, pelok pelok penem. 6 Ayo. slendro apa barang nak yo ngono. Oh, ngono to? Iki iya piye? Piye, Mak? Pelok 6 Slendro. slendro apa barang? Coba. Pelok 6 slendro apa? Barang. Apa? Ina. Yeay. Enam Uncike ae, ngene, cilik enam. ning enek sing gedhe. Apa? Selakangane. Arep Bokonge. Lah kan orang antek ngene kan kene kegeden. arep kalau gede ndase dadan ngomong selakangan. Ayo sampean monggo bawa sak-sake Mas. Sing cedhake ya. Sing enam ae. cendak wae. Ah, 6? Ya. Mingkar mingku ring ukara. Mohon perhatian. Apa ki mau? Apa Mas? Lah Enten mohon apa Pak? perhatian iki mau apa kok? Gai Pak protokol gai. Nong sing muni mburi kok. Akarana karenan marti siwi sinawong res mining kidung sinuba sinu karta mereka tarto pakar tinding ngil
ilmu luhung. Ngapa ta? Gak apa-apa aku nang kono. Mlaku iki ngapa? Nang kono kuping karo gungung ngono. Kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming aji lelagone Mbak Inah kaaturaken sareng kadang-kadang Putra Kencana. Nggih wonten dawuh nggih mau bose Duta HD pokoke kon juga njaluk lagu ninggal katresnan ngono. Gak usah dikeki wong ora tau ngeki dhuwit. Sapa Darno? Ora usah dikeki, obo tok ora ngeki dhuwit. Perbose yo ora nang kene. Kene. Tiap tahun ngekei THR lho kae. Oh sapa? Sing awakmu dikeki THR? Heeh. Aku lho gak. Ketoke serik karo kowe. Bene. Nanging tak anteni ing pucuk ing tresna Turi-turi putih kalung nang kebebasane Jogja, Solo, Sukodono, Karanganom. mong Ake. tonsli Iya. ramu wae Yo. K-O-H-E. Unjak, Inah, aku mu nganti kelalen. Jebule bintang tamu ramong loro kowe karo Inah ki ora. terus Enek telu. Enek siji sijine. sapa Lah iki bintang tamu komondokan. Oh iya. Ha ning wong urung tak deke mau wis ngadeg isih kok. ki mau ya bintang tamu to Bintang tamu Rohman iki tak kira ki komondokan. sepelane Ina ki mau Sepelan. ya tak kira ngono lho bro karo kowe ya wajahe mirip lho Ya, iso Wis nyem modal ya nyem. soalnya. Hah? Mbak Yadi ta Oh iki bayine ki ari-arine. Kakang kawah hadi ari-ari. opo enak hari-hari gede hari-hari karo bayine wah cetha salim sih salim Salim. Nah. Sementele yang ngono ya. Donya. Komplit. Kepiye to? Ya sing akeno adile Gusti Allah ki ya ngono kuwi. Lah iya iya. Nang alam donya dikompliti ngono lho. Ngene iki malah isine bahagia terus lho, Mas. Iya. Ora mikir apa-apa. Blas. Ya mesti sehat terus. Iya, sehat terus. Anu Mas. Mas Rohman jenenge. Mas Rohman. Ya. Mas Rohman. Iya. Rohim. Ora syaiton. Rohman Rohim. Syaiton. Syaitonir rajim. Panggilku kok. Ayo lanjut. Ya. Aja lali Tapi. pangolengku. Oke. Hae. Ho solo. Kang Satya Hae. Putra Kencana Indonesia. Nangis satone batinku nalika siramu ninggal aku
iki. Campur Sari Putra Kencana ngono lho. Wis iso mudarke wong iki. Tempo nek Lah koyo iso piye koyo piye ngene piye? iki. Tempo 250 Oh, cc. kecepeten. Hei, kurang alon, kecepeten kurang alon. Sing alon ae to Mas Ya, Maman. sing alon-alon, alon. Oh, megap-megap aku jadi. Kecepeten kok nek kepindah ibu-ibu lak ya. Putra Kencana awan iki penyanyi lho komplit. Iya, Leh Mas. golek petingane komplit. Contone Ina iki cara wong mangan ngono ku ya sewargan. Wis dadi Inggris siji niki ya wis cukup. Oh ngono. Bareng sing lor dhewe iki pijer tanduk. Nek kaya ngono ku ya ora tanduk ngene lah. Terus kidule iki ya ngono. Wah, ya pijer tanduk. Mbak Mele piye? Iya. Pijer Tanduk bareng sing siji iki. Wah, jan Apa? ora entek. Apa meneh ngulatke sing ngomong iki. Sing ngomong piye? Ora sida mangan. Ya yo kene, yo kene. Ya kene to. Enek gak gitu. Kaya Asu. makono. Ayo lanjut iki jek acara. Iya, Ding. Aja lali pawelingku. Alon, kurang alon. Bagaimana Asik. Golane lho ki. Matur. Matur sembah nuwun. Sampun, Pak. Dipun Pak Min. Sampun, Mbah. Monggo. Monggo. Kawisane medal wangsul studio setunggal. Matur nuwun.